Bismillahirrahmanirrahim. Ngelajinakan engkang saking bubun tasih bab mahabbah dumateng Allah, mahabbah dumateng Rasulullah, dan mahabbah dumateng lingkungan. Wa yang bagi lan sayukjo lil mu'minin kedua wong mu'min. Apa ayakuna apa orang ta'ono sopa mu'min iku da'iman selalu selalu anut toha roti ingatasi sesuci wa kulama ahdasa selagini langaliko selagini hadas sopa mu'min ya tetoharu mongko sesuci meneh sopa mu'min. Wa insalli lan sholat sopa mu'min rokadaini imram rokaat lillahi krona Allah. Itu dalam rangka tiang iku seneng kalih Allah. Dalam rangka tiang iku seneng kalih Kanjeng Nabi Muhammad. Dan dalam rangka tiang iku seneng karo perkawis-perkawis ingkang dipun senengi kalih Rasulullah. Indikanipun kitab menggot yang mukmin niku kedah selalu daiman alat kodarong selalu dalam keadaan suci. Maknane daimul wudu, okay, daimul wudu niku selalu bersuci. Dados kenapa mau kedah bersuci? Wong kapan suci niku podo karo wong niku selalu datangnya urip utawa signalnya masih. Kapan wong niku signale isek, kapan HP niku isek duwe data. Iku umpama untuk SMS utawa untuk WA iku mesti kok. Gusti Allah suci. Jenengan boten suci. Dilalah apa di SMS cung engko jam 2 awan awakmu untuk duit sak miliar. Pamane nggih. Dilalah sampean ora suci. Dilalah jenengan ku datane eng manane centang si. Yo mesti untuk duit sak miliar. Podho jenengan apa untuk ngelmu jamban maghrib malam senin lu yo buka suci maknane datane en sing mesti ning ilmu mau diwehno karo wong ceblok nang sak dalemmu saniki kata awong apa dhewe berkah gak gelem mergo napa mboten suci akhire berkah mau ceblok nanggungnya warung jadinya warung baru ceblok nanggungnya sound system baru mergo wong wis ora gelem gak gelem nampa barokah. Kenapa mboten turun? Mergo wong mau datane teh utawa istilah nopo mboten selalu su. Makanya jenengan itu terus menerus dalam rangka mahabbah dumateng Allah bentuk kabar-kabar saka Gusti Allah datane ojo sampai entek maknane selalu bersuci. Dan terus saya ini kini wong wedok sepundi mbah wong wedok ya oleh pas prei oleh nggih wong wedok pas prei selalu bersuci ngarep-ngarep untuk SMS sama Gusti Gusti niku nek jenengan ngaku wong mukmin nggih wayang bagi le mukmin nek iman niku wong mukmin niku ditane buka-buka kok njopo tok gak kok tok mukmin niku maknane amanah billahi wal yaumil akhir tumna ila Allah. Jadi wong iman itu sejatinya orang kok jerut tok, orang kok jobot tok.
iso konjo pone ketok e buek-buek kaya konjo kedah konjo mundi. Kancane kula Pak Hafid pundi Pak Bundes. Dawa rambuté. Tapi orang mesti mboten i. Jadi imaniku amanah billahi wal yaumil akhir itu benar. Allah batina wa zahir. Wong mure basa gurune. Iko jomok basa tok cangkeme, tapi atine yo kudu basa. Dene iman jaba. Zaman bayangno kapan Yesus gak ono wonge, kapan rogo iki wis gak ono nyawane, ati wis gak ono imane, gak suwe mesti ati bakal rusak. Kalau omah orang ono mesti gak suwe mesti rusak. Ora usah omah kamar, zaman desa kamar sing ra tau dileboni hawane lho mergo gak ono rogo, gak ono nyawane. Berkalo wong iman jaga tok kopiae dhuwur. Malah iki ya karo sajadahe anyar serbane rengsreh lem. Tapi atine ora. Padha karo jabane ora suwe mesti rusak. Alias wong mau berarti bakul jam. Zaman utawa basa Inggris neto. Nggih. Apik toto zohire tapi bosok toto berarti iku wayang bagi ilmu ini wong iku kudu kanggo wong mukmin kudu nopo dan dengan toharoh selalu dan menuju kita yang atasnya bersuci mergo diapa-apane Gusti Allah itu Allah jamil, Allah itu apik. Wong sering cerita, wong itu diapa-apa, nang bakal ngeroso angin. Nalika ketemu sepadanya, sampean santri ketemu santri ayem beda karo santri ketemu mboten santri mboten ayem. Nggih, santri kene ketemu santri kene ayem. Nenong kene sampean gak ngeroso, jajal terus sampean budal nang pangkat. Waduh. Nongkono gak ono wong blas ketemu wong dilalah ketemu pondok santren. Ono wedi iki. Pondok. Kalau dengar Quran. Ketemu pondok Quran nongko santren. Ketemu nonggone Pak Kuwa kira kula pripun? Mesti seneng sak pon sak ide. Sak nampan sak piring mari pondok. Semoga jenengan pangeran iku dat sing apik terus jenengan suci padha suci nyam. Mangane kapan HP wis padha nyambungi uga ana kadhewe uga ana paralone ora ana dalane lho nek padha nyambungi bleng sarik foto mlebu video lab. Ini uang kapan suci itu mesti untuk perkara-perkara batak sombok Gusti Allah sing sampean gak nyono sing sampean itu gak ngeroso ujung-ujung angin bek dewe kelawan ilmu sombok Gusti Allah. Wayah tamilu ada walayu kobilul musibah wayah tamilu lang apa jenenge nyonggo sapa mukmin al ada ing loro termasuk alamat wong mukmin neh iku wong sing iso ngempet lo wong sing iso ngempet iku sapa wong mukmin kaya Mas Hafid iki gondes ngempete sampe 30 luweh urung kawin berarti tiap bae iku mukmin sejak mulai sejak itu putus asa kurang katera ini gak mau mulai kurang katera itu makanya mu'min apa sejak gua mu'min itu gak gampang lho di enek ini gua murah lho ini gua
sampean kok dirasani wong isih hormati. Garis miring berarti wong isih mi. Diseneni gurune apa meneh kok isih ngrasa lara ati, berarti garis miring wong mau gak mukmin tapi mi. Wayah tanggung jawab. Wong kudu iso nyebat lara. Lara napa mau? Nggih. Niku alamat wong mukmin, wayah bagi lil mukmin, wayah bagi sayyidjo harus wong mukmin itu siap nanggung lara sapa dia. Wayah guru lan kudu ningali sapa mukmin ila nafsihi maring awake dhewe mukmin bi'ain haqara. Kelawan apa disini ini wong iku kudu nyawang mukmin sejati kudu nyawang awak ini ku elek timbang dia. Wong kudu ngerasa luwih elek elek mergo ibadah kurang, amal soleh kurang, ngaji niku sampean kok wis ngerasa luwih dhuwur berarti juga mukmin garis miring se sapa se garis miring sapa gendru dadi wong santri alamate kopo santri alamate nek ndelok awake dhewe no ndelok wong liya mul nalika Gusti Allah ngersakno apik karo kawulane. Nalika Gusti Allah ngersakno kawulane iki lho apik. Gusti Allah pengen ngersakno santri kene apik kabeh, Bapak. Iku ndelalah Gusti Allah maringi wong mau, maringi santri mau ngerasa elek tur roh keelekane awake dhewe. Kapan sampai wis roh ngerasa elek dhewe? Sampai roh kurangnya awal jubis roh kaya kuno itu bukti Gusti Allah paling rahmat sing paling bukti rahmat lupa-lupa dengan roh ini awal itu sehi nek wong wis roh inane awal dewi berarti wong mau diharapkan mampu menyembuhkan penyakitnya. Saat ini jenengan loro pegel, loro awak, loro untu, gak roh sebabnya, gak roh lorone. Itu gak bisa ngubah, gak bisa ngubah. Makanya Gusti Allah sama ngiling-ngiling, sama ngawes ngerosok dulu aku roh elekku. Itu berarti kemarin Gusti Allah yang paling gede. Jenengan berarti api diri dalam Allah nambani awake. Saman umpomo mbuktekno apa sing dingdikakno kita. Kuwi sesuk pamane tanggomu duwe mobil mewah. Nek sampean ngerasa seneng tanggane sampean pas duwe mobil mewah. Dilarang sampean tanggane ora kate HP. Dilarang duwe mobil. Kok sampean loro ati? Berarti iku sampean ditutup jalan kebaikan sapa Gusti. Sampai ngerosok bunga alhamdulillah bunga-bunga kanjeng Nabi bunga yang banyak rupa dua mobil sampai bunga-bunga itu berarti seorang dibuka no keapian sangka Gusti. Jadi sampai kudu waya robbi nafsi hingga ainil haqqah kudu ngerosok awak dewi kuino nek nyawang awak wong liya luweh mul tapi sing sakniki dipelakoni yang kathah wong niku luweh roh alane tangga timbang alane awake cara basa jenenge semut di piye pas mulane kok ora intine ngono ya semut piye nduk semut di kono ketok gajah ngene ora ke. Okay. Luweh roh elek tonggo timbang elek awake. Ana tonggone ceblok dom nang ngene tanggane ketok
piring ceblok nang wae dhewe ora ge. Sama nek wis roh ana piring ceblok nang awake dhewe, ana dosa nang awake dhewe, roh sampean roh. Ngrasa sampean berarti iku paling sangka Gusti. Amin. Wala wayang kamul ada wala yukamul musiyah wala yuji bulan orang wayang bulu ila nafsini gail kakora waya rolan ningani sopoh mu'min as-salihi na'in wongkan soleh bi'aini rahdirohmi kelawan ripat kelawan peningan sing mulyano watahdim watahdim yang tersebut. Wong mukmin termasuk maneh alamate ndelok awake dhewe niku ino. Tapi nek ndelok wong saleh mur sapa wonge gak ngeroso, sapa wonge gak roh nek kiyaine dhewe niku mur. Sapa kok gak roh, gak gelem nyawang wong sing saleh niku mur. Gusti Allah bakal ngaramno wong mau bareng karo ya. Bajal sampai nunggune akhirat. Oh gak ono andalan amal kejobok bareng karo Rasulullah sallallahu alaihi. Salamun sampai nurat diparil gak kenal karo Kanjeng Nabi. Oh gak mungkin sampai nyesuan nunggune Gusti. Maknanya wong itu iso tok ngono belum orang belum kudu karo Kanjeng Nabi. Lah sampean roh Kanjeng Nabi lewat sapa? Lewat ngaji. Tambah terus. Sampean ngaji lewat sapa? Lewat kiai. Kok sampean gak gelem ningali kiai biaini ta'zim? Kok gak gelem ningali kiai dengan penghormatan? Maka wong mukmin semono ku mau karo Gusti Allah ora bakal barengi nembone suar suar Gusti Allah ngarani wis sampean kapan nyawang gurumu mulya insyaallah ikut dalan sok sampean mesti ketemu nembone swarga bareng-bareng suar nembone Gusti Gusti Allah dibaile kudu mulyano wong so haramallah ta'ala suhbatahu wong sing ora roh kehormatane wong saleh wong mau diharamno karo Gusti Allah bareng-bareng sowan nemune Gusti nek mukmin niku wau critane zahir batin iman itu njogo-njogo semono itu wong mulya no wong soleh kudu njogo jobone basa tangane nggawa gula atine mulya ya to ora lah saiki atine basa aku jenenge cangkeme basa tangane ora nggawa kok kurang leng mari sesuai sang malam sawurgi khususe sing duwe putra teng mriki paling ora nggawa gu lho iki kan zahiran wa ba mukmin sejati niku napa mukmin sejati iku jobone mulyano jerone ngetra ora kok jobone tok antarane yo ora kok cangkeme tok iku ana raga ana nggih dadi apa lisannya boso, tangane nggawa guru. Atine mul, yo ngono kita ku menawa ora ndobos jare iki. Aku lak maca iki. Lah, sampean nek wis koyo ngono. Sampean wis koyo ngono uripe, wis mulyakno wong alim, mulyakno kiai, bahkan mulyakno apa sing dindone kiai jenengan bakal dihalal karo Gusti Allah campur karo wong-wong sing saleh. Sampeyan wis campur karo wong saleh garis gede campur karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pirang-pirang.
19 pas nggih 12 menit iku maknane bismillahirrahmanirrahim iku kudu pinten 19 makane saiki covid-19 bismillah iku asline kurupe 20 coba sama nangan-nangan ikra bismi bismi nggon ikra niku ana ba terus alif nggih tapi nek bismillah nggone awal surat Rabba sin mim. Jadi ini soal di kapan wong iso maknani ngelakoni kandai ikhlas bismillahirrahmanirrahim sing kuntono somolas wong mau bakal selamat songko malaikat penjogo neraka sing jumlahe somolas. Jadi kapan wong dia mau bismillah bebas. Sampai sapal bismillah nggih, sampai sapal dulu ya. Sampai sapal seorang arah ketemu malaikat roh. 12 menit iki. Makane Covid sembanyamas. Tambane sing paling mandi apa? Iman nunggune Gusti Allah. Nggih, iman nunggune Gusti. Tiwas mok tambani mok vaksin tapi akhir wedi yo suwe-suwe mah. Sing paling pertama niku yo iman iki sing bismillahirrahmanirrahim bismillah wong mau bakal bebas saka malaikat sing jumlahe ana wala tentorien nang niku pasti kula crito keampuane bismillah bismillahirrahmanirrahim wala samiul ana pembantu niku gething karo bose ana pembantu gething karo bose mbendino bose niki digaweno panganan sing paling disenengi iku rupa sego karo mie nggih kaya malah napa seneng lah. Andalan sego mian paling disenengi bosen itu sego kapan kapan wis digawe sego ambil walah mangane limet kaya sabar eh dan ngono roh pembantu yang dene pembantu setiap dino piyambake itu damel sego ambek mie duwe racun nek sego ambek mie duwe racun sore duwe racun bengi duwe racun awan duwe racun tapi aneh sampai 40 dino bose kok gak modar-modar kurang ajar ya akhirnya mbak itu aku bos jenengan aku ngilmuin apa ya bos terangnya kira-kira yang kena apa dong pulauan itu masih ngeracun jenengan selama 40 dino kok gak mati-mati oh no dong ini loh dong aku pun apa mangan mesti maca bismillah ampe ono wae roh didohno karo Gusti Allah ampe ono wae dilalah karo Allah didohno iku nek wong apa barokah maca bismillahirrahmanirrahim makane jenengan nek kira-kira mangan kuatir kolesterol mangan kacang derane asam urat mangan daging derane emas macam-macam wong daging peparinge Gusti Allah kok mok suhudon dadi wong loro saiki rata-rata gara-gara suhudon karepe dhewe jaman kula dek cilik tesih eling yo tesih nglakoni budal nang sawah cara ngelak cukup nganggo capil diciduk nang ngene kedhok ati ombe yo ora bongko-bongko iki onde-onde kenapa saiki ngombene aku wae sing jarene jarene wis disterilno malah iki ana manis-manisnya kok isih bongko wae ya mergo wong iku sing rusak bayu niku ati atine panganan sing rusak yo atine
wah ini kata emani kolesterol gitu, kolesterol tenan. Mergo asmo inaryo jo jaban dia jojo ke ono kolesterol yura roh tahten buten yuk urep sampai tu mergo atinya resik. Eh, akhirnya selalu suci, selalu murokobah namanya Gusti. Makanya yang bagi lil mukmin, kami lil mukmin harus kudu selalu apa jenisnya bersuci. Ben setiap waktu untuk SMS Robusti.